Desa. Minangka miwiti pagelaran lelampahan seni jatilan ing samangke kados dening padataning sampun ngawiyarsa ing tengahing dalangan menika para prajurit angsah kembang kumitir yang lesanani pagelaran panutupan pagelaran ing sonten punika busanani roh kadon kula biar
kados sinorot ing sinar rembulan. Katon-katon bagus, katon-katon terbitas, katon terampil. Para penonton sami sorak-sorak kawurahan. Para prajurit tansah kepanggung nyetir inggih kadherekaken celeng kekalihipun. Inggih menika celeng Waharasura lan Nyai Waharasura. Kalan asu Benyang Maluna. Ing samangke mobile wonten Subasita kurang prayoga keluarga ageng. Jatilan kuda katisa nyuwun guming pangan sami. Sugeng amreksaning kiprahipun angsah kembang kumitir. Yo prakaca dolanan dolanan jopo padang pulang padange kaya rino mulane sing awe-awe ngelingake aja padha yo prakaca deleng kuda pranisa kula jatilane gambing tengah kete alus tur bagus matur nuwun dumateng para pamirsa. Yo prakaca dolanan ning jaba padang bulan padange kaya rino bulane sing awe-awe ngelingake aja padha yo prakaca deleng kuda pranisa kumpulan
bebrayan sifat kang luhur. Wis tinanam duwe watak kudu jujur. Wis tinanam duwe watak kudu jujur. Ing asti timeng tumindak mure kasih. Ing asti timeng tumindak mure kasih. Anggekowo watak kang sifat aden. Anggekowo watak kang sifat aden. Urip aja tumindak kang kiwa. Urip aja tumindak kang kiwa.
kang sira wekasan dawa prasopa kekantane samudra lan dirgantara anyekseni tak keping tresna sanyata Kacamata fans club. Pas kacamata siji. Ajudane siji. Oh iya. Sira duwe adujan Mas Heru kan. Kok malah dicetak gitu Mas. Kayak golek to Ruru. Allah gayane kowe mbiyen digoleki kok ya. Ora ya, Pak. Ah mosok aku ket kawite ndelok 2009 kok saiki Heru rung apa-apa. Oh ngece banget. Bales terus karo. Ngomong lawatan nyata ya. Ayo. Ayos. Jos. Dampiak katon sumunar cahyane. Bondan. Saka kadohan sinawang cemlorot kairing cahyaning srengenge kang wiwit angslup mengulon. Sapa to pawongan kang sangar lan gegiris iki? Kene maju kene. Pawongan bagus. Ijil saking desa lor kono. Desa pundi mo? Mrene. Ngadeg nang kene. Sapa to pawongan kang sangar lan gegiris iki? Seonggok menungso kang aran Puspa Madyawati. Puspa kuwi kembang, Madya kuwi tengah, lan Wedi kuwi pasir. Dadi Puspa Madyawati ingkang amengku teges kembang neng tengahing wedi alias tai kucing. Kepiye? Ing dina iki maju ana ing tengah palagan kang ana maksud yaiku Ambrasna Anggara Murka. Ananging malah dudu Anggara Murka kang
Brasta. Malah rondo-rondo lor desa kono. Ana ing dalan ketemu rondo kang membo-membo jeneng Sasa Langgeng Wati. Siaga yetno, mak kita budal. Yuk.
peduli telah diinvasi. Nancane atiku kira-kira karene wis apa tuweke wong loro. Ireng bangir duweke sapa ndo? Ireng bangir yo tuwekmu. Lambe tipis duweke sapa ndo? Lambe tipis yo tuwekmu. Ulu kuwing duweke sapa ndo? Asa. Langkeane duweke sapa ndo? Ane yo tuwekmu. Iki piye ndo? Duweke sapa ndo? Opo sing duwe? Piye iki ndo? Duweke sapa ndo? Yo gone prane sowan. Jaranmu ki lho, jaranmu ki lho. Kidul kae apa? Undi kala dewa. Apa kanane apa? Undi ayo para kanca taate agama ben besuke urip tentrem muga mulya. Kidul kae apa? Manuk bala dewa. Pakanane apa? Undi-undi Jawa. Ayo para kanca taate agama ben uripe ayem tentrem uga mulya. Prajuritnya dikerahke. Ngombe kae apa? Pop es. Ayo, bro prajurit. Budal. Udal. Oh, tuntak dadang greng. Wah ya. Ayo Mas Ande. Loh. Wah, kleru. Jenang kula lali aja lali niki sulih kula aja dianggep sepele. Kula mboten melu amung ati tansah deli. Yen dadi lara gelo sedih rintet dalu. Ketok-ketokan kewala nganti ati besok apa bakal bali. Yen bali bejo kula iki loco Datilane Dobrane song Ganting iki loco Datilane Dobrane song Dobrane
Dobrane sok, dobrane sok. Kaping tengah iki lho cakilane asli saka kaping tengah iki lho cakilane asli saka kaping tengah. Ayo kanca, ayo kanca. Ayahe karya ning kanca kene kene gugur gunung kadang gawe. Sayo sayo rukun dateng roprane solare lilo lan legawa kanggo mulyane negara Siji loro telu papat maju papat papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge. kolopis kontol baris kolopis kontol baris kolopis kontol baris kolopis kontol baris. Ayo kanca, ayo kanca. Ayahe karyane praja kene gugur gunung kadang gawe. Sayo sayo rukun bareng rubrane sobae lilo lan legawa kanggo mulyane negara. Siji loro telu papat maju papat papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge. Kolobes kontol baret kolobes kontol baret kolobes kontol baret kolobes kontol baret. Ayo. Pintu masuk, pintu masuk, mohon dibuka, pintu masuk mohon dibuka. Masuk. Pintu masuk mohon dibuka teman-teman. Tuan rumah mau keluar. Arek gedek. Koyo arek kadu usir ore kalure ulane cowok
ngapunten. Jan, ampun ngalih nggih sinten ngen Blumbang Celeng. Banyu celeng marahi napa mo? Malah ya awet nom. Marahi masuk angin. Ya ora ya. Ayo, Duk, Cok. sumangga. Asu bodoh ya. Derek. Dikasih Kusuma Wijaya Rama. Yo, Cok. Mekar lan sepi, bos kita ing jaman saiki.
Kusuma Wijaya. Nggih. Lanjut dok, Apa, semoga. Mo? Ah monggo nderek. Monggo nderek. Ayang-ayang. Menapa? Ayang-ayang boleh? Yo ayang-ayang, Ebi yo, dangdut Ebi. Ayo Cilinda. Bosa, bosa, sekdul, barengan moto beling. Membrene otak kompile. Bosa, bosa, Dosa, dosa. Pradesa.
Sanmu menggombo. Yo. Yo.
Jaya. Yo ya. Yo ya. Roya, roya.
syukur kunjung ring yang maha kuasa paring gangsar agen kawula abeksa Purwa Madya mugi ngamangi rahayu tansah jaya kutha Desa Mekaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken wonten ing siang dumugi sonten menika pilih wonten tindak kanto ingkang boten nuju prana dumateng para rawuh sedaya langkung-langkung keluarga ageng Mas Tian sak keluarga kula tanami rombongan jadilan kuda pranesa saking Gamping Tengah nyuwun sewu-sewu lumuntur ing sawet mekaten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh